Saran irama kedua, irama kali sing nong nong gung nong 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 niku irama satu. Ini namine bonangane sing wingi niku namine gembyang. Gembyang niku padha. Iki namanya mipil. Mipil iki merisa tau mipil jagung. Dipipili jagung. Nemo-nemo lho. Menika namanya mipil lomba. Nek sing bodang terus gare cepet penerus mipil rangkep. Nemo. Apa aja dobeli namanya penerus. Pekeng nggih sami ta? Pekeng. Pekeng nggih. Roro. Namanya penerus kok. Saran penerus. Semangat. Nah. Angge nemo lulu roro nemo. Keren banget. Yo. Hati sebrak. Biasa tuh. Oh, ning anu lho stok kiwa di fungsikan, mboten kok main ngoten namine mboten aku gawean. Krum ya. Oh. Tangane sing kiwa Yuk. ngupil. Anu. Mboten bulan ini. Ibu enggak Bu. Bu. Kowe nunggu dupa wae tak suleti. Anu Mas, mbok kula nyuwun japane didake Mas. Ora japan pong lho. Oh ya, iya. Japan. Mboten saniki mawon Bu benan pripun? Japan ini no. Lho. Japan sing kenong pong niku lho. Wah, kula pindahi kabeh wingi udan wi. Mboten darat niku lho. Oh. Sing iki udan iki. Ora ning kene lho. Sing tenggak niku lho gawe sekitan. Tekono bapak dipindahi ro pasca kok. Kajenge ben kroso. Sing Full
Fenomena bulan Galangan.